Iki apa iki kok dipalang iki? Oh alah, mok sakmono tok lur. Ngene iki ya dana desa ngene iki. Lah iki selebih sakluwe cor khusus sepeda motor lur. Yo mungkin mampune desa mau ngecor 1/2 meter ya dimaklumi wae lur. Alas lur iki. Pinus, alas pinus lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Raya Wonoagung, Kasembon, Kabupaten Malang dulur-dulur. Jalan raya kang hubungake antarane Kediri karo Malang. Ya kene iki lur dalanan bis jurusan Kediri Malang. Dina iki dulur-dulur takjak naik turun gunung mestine mergo aku wis ngamati sanajana durung nate liwat wis iso mbayangke arepe takjak nembus jalan saka Desa Wonoagung neng Desa Pait dulur-dulur Kecamatan Kasembon Kabupaten Malang. Oke dulur-dulur muga-muga jaman wis maju, dana desa ya wis lancar, muga-muga sanajana neng gunung munggah mudhun nikang nikung dalane apik ya. Dongaku mergo pancen rong tau mung cita-cita kae jaman biyen. Kaya apa rasane nembus dalan nok pegunungan antara Desa Wonoagung neng Desa Pait. Apa manis, apa pahit? Dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, tak elingne monggo enggal subscribe, terus tonton videone, komen. Yen rumangsa videone apik aja sungkan di-share utawa dibagi neng kanca-kanca lan dulur-dulur liyane lur. Dalan Raya Kediri Malang. Iki lur Desa Wonoagung. Yen liwat dalan raya saka kene mau ngantek Desa Pait iku ya kurang luwih antarane 5 sampai 6 kilo lur. Yen liwat gunung mesti iso berlipat-lipat, iso 2 kali lipat jarake. Dicek bae kaya apa, sawetara dalane lumayan lur, aspal rada halus. Muga-muga engko ngene utawa yen ganti ya cor sing apik ngono ya. Pancene durung tahu. Oke, Desa Wonoagung dusune yen gak kliru kene iki Wonotirta lur. Dusun Wonotirta, Desa Wonoagung, Kecamatan Kasembon, Kabupaten Malang. Munggah terus lur iki. Ya wis mulai rada kasar lur. Yes, dulur-dulur ngerti dhewe to yen cedhek keramaian utawa pusat desa ngono aspale halus, engko rada mlebu ngono wis mulai elek maneh. Kasar lur. Tapi yo kanggo ukuran desa ngene iki sik iso dimaklumi lah, ora nemen-nemen. Dadi yen dalane munggah utawa mudhun ora begitu berbahaya ngono lho lur. Bayangno yen dalane makadam kaya apa ngene iki. Sawetara isih munggah lur iki dalane. Aku bayange adoh dadi ya sabar lur. Untung wektune sanajana wis sore ora sore-sore banget lur, isih 4:30 lur. Minim tulisan dadi aku sawetara gak ngerti kene iki dusun apa isih Wonotirta apa wis ganti.
tandurane duren lur, ora beda karo nang wilayah Pondok Agung. Pergeseran komoditas perkebunan lur. Iki koyoke SD lur. SD Wonoagung. Lagi rodok lumayan nang rusake iki aspal lawas. Oh ngarep cor lur, alhamdulillah. Lagi ae ketoke. Si anyar. Waduh, iki apa iki kok dipalang iki? Oh alah, mok sakmono tok lur. Ngene iki ya dana desa ngene iki. Lah iki selebih sakluwe cor khusus sepeda motor lur. Yo mungkin mampune desa mau ngecor 1/2 meter ya dimaklumi wae lur. Alas lur iki. Pinus, alas pinus lur. Gak iso banter lur. Selain mergo dalane ya rada elek, menggak-menggok munggah mudhun. Terus ukurane yo gak gedhi. Tapi suwepi lur, gak ono wong liwat blas. Iki gak ngerti iki isih Wonoagung ketoke urung yen Desa Pait. Durung lur. Mesti enek petunjuk. Lah iya lah ki mang wis pirang kilo ki mang mlakuku. 5 kilo punjul lur pisan. Ya lek ki ketoke Desa Wonorejo lur, muga-muga gak kliru aku mang sak klelapan kok koyo maca tulisan. Wonotirta, Wonorejo. Bu mandhap niki teng Pait nggih. Nggih suwun Bu. Lah koyok ngene iki bingungne to lur, mergo pertigaan sing ngiwa mang kan ya gedhe. Ternyata malah sing mudhun iki sing dalane rada elek. Dadi antarane bulak utawa alas karo perumane perbandingane 80% alas utawa bulak, 20% perkampungan lur, plenco-plenco ngono. Yen iso aja bengi lur liwat kene. Soale dalane ora penak, terus yen gak apal iso ujur. Lek anak alas peweteng lur. Tak ojone apa kuwi. Dusun Wungurejo lur. Berarti Wonoagung ki mang sing diliwati wis 3 dusun dawa-dawa. Pertama mlebu gapura mau Wonotirta, terus dusun kedua Wonorejo, terus iki Wungurejo lur. Ngene iki lho, kamera HP lek peteng malah horor. Iki srengenge sik ana lur, tapi ya wis mulai menjelang islep utawa tenggelam iki.
Kene uga sentra produksi susu lur. Hubungannya karo Pujon ya. Jadi daerah Malang mulai Kasembon munggah ki wis susu sapi perah salah siji komoditas lain pertanian utawa perkebunan lur. Ki wis halus meneh dalane aspal halus, cuman ya rada cilik lur. Wit duren akeh lur kene iki. Padha karo neng Mendalan Kasembon iki ngiwonengen duren gede-gede lur. Sebagian wae wis gede-gede kari ngunduh lur. Makane nek jalan raya wis mulai akeh wong dasaran bakulan duren lur. Sanajana sempat rada ndredeg mergo dalan suwepi ra tutuk-tutuk, tapi alhamdulillah ki rasa-rasane wis nyedaki Desa Pait lur. Dalane yo angel, kadang penak ngene iki, aspal tapi lawas lur. Bayangne umpama 10 utawa 15 tahun kepungkur aku liwat kaya apa dalane. Lah wong iki sing enek dana desa wae kaya ngene apa meneh zaman rong ana dana desa mbiyen. Lah iki ngarep cor lur. Nyapa ya cara dipedhot-pedhot ngene, mosok ora cukup dana desa miliatan. Walah. Durung ana gejala masuk Desa Pait lur. Sik berbau ana agung. Ya mbuh lek wis masuk Pait wong jarang omah panjenan alas ora-ora. Ning ya lumayan lur, wit-witane ki ngrumbul. Dadi perladangan kuwi rata-rata ditanduri pepohonan lur. Ya mungkin medane ra cocok tinggi pertanian palawija. Munggah mudhun yen banyu ketoke los lur. Nang wilayah Malang banyu iku los. Aduh lur, enek yen 8 kilo malah sing diliwati awake dhewe iki mau. Dadi yen saka Wonoagung nang Pait aja liwat kene. Tetep enak lewat dalan bis utawa jalan raya Kediri Malang lur. Soro suwepi yen enek apa-apa lagi lur ketoke wis mlebu salah siji perkampungan yang Desa Pait, nah bener dusun Pait Kidul lur. Yen wis mlebu dusun Pait, kuwi bakal cedhak karo jalan raya. Yo kira-kira 8 sampai 10 kilo lur sing diliwati awake dhewe kira-kira. Wong mergo dalane muwe enggak menggok munggah mudhun. Ora patek iso niteni. Yen tanah subur lur. Ki mulai ana persawahan lur. Desa Pait isih melu Kasembon ya. Wilayah Kabupaten Malang. Kita isih lur, ning ya wis perbatasan karo wilayah Kecamatan Pujon. Ning yang kliru dulur-dulur iso benerke ya. Dusun Pait, Desa Pait iku isih melok Kasembon apa wis masuk Pujon. Ketoke lho isih melu Kecamatan Kasembon kang paling pinggir berbatasan karo wilayah Kecamatan Pujon, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Tapi yang seneng bulang ini termasuk jalur sing patut dijajal lur. Neng yo kuwi motore kudu sehat, fit, ben gak enek alangan apa-apa lur. Soale yen sampai nek gangguan motor ra iso bayangke pemeneh yen waktu neng alas-alas koyo mau. Ki bau-bau jalan raya wis mulai ketok lur. Ambune wis krasa. Tenan to, lha iki ngarepe ana gapura gedhe. Ketoke gapura kampung budaya, ternyata gak ana budayane. Ki lur jalan raya nuju Malang saka Kediri. Sawetara video bakal tak akhiri sampai sakmene. Sing durung subscribe tak elengke maneh dulur-dulur enggal subscribe supaya aku tambah sregep nggawe video. Wassalam.